Panas-panas melaku orang gawa payung kale bisara jamaane nempuh Surabaya kekian sini matiun Jakarta dan Dah bar nyawang TB karo gandul butek-butek terus nyawang bening ngene iki ya semangat. Nah, sampean ngene iki ya aja nyalane kula. Ana bening kuwi mergo ana sing butek. Iya. Nek Mbak Elisa campur sing bening ora ketok ayune Mbak Elisa. Oh no. Selamat malam Mbak Elisa. Sugeng dalu macange Yulimbo, sedaya para rawuh lan kepolo PPSDM Bapak Tunggul lan sederek-sederek sedaya mawon. Boten kepolo. Kepolo iki apa to? Kepolo iki kaya ketonyo, kaya kepalu niku lho. Ki bener apa? Kepala. Nek kepala jangan dijawabno kepolo. Nganu Mas TB mergo Mbak Elisa iki terah keturunan saka Sulawesi. Saking Sulawesi. Ya. Sulawesi. Contoh SDM ora tekan ya iki. Sulawesi karo Suwal beda. Suwal dikatok cilik. Sulawesi kuwi daerah ndelok ning Google Map ngetik Sulawesi buka metu. Google. Itu. Ya. Angge iki aku Google diketek. Ngetik itu loh. Teke siapa Mbak Elis? Ngetik itu. Ketik. Ya. Ketik kok ketek. Type. Ora padang tak wambung ya iki kenop. Yes, awake dhewe harap maklum mergo iki saka bapak ibuke saka Sulawesi. Sulawesi. Tepatnya di daerah mana, Mbak? Kuwi nggon tengah. Lapa? Bapakku seko Toli-Toli, Ibuke ibuku seko Lambelu. Wow. Lambemu Dhewe ngono kaya Lambelu. Kuwi nama daerah. Oh lama daerah. Lho boten bapak dari Seko Toli-Toli. Saka? Seko Toli-Toli. Gudi mesti. Loh. Bapak sampean Ya Pulau pancen gede itu daerahnya rodo gede. namanya Toli. Jawa itu T karo TH rodo benten. Benten. Beda no, benten beda. Ya, Nah. itu ilatnya rasa diluntung. Toli-toli duduk tol. Benten. Toli. Iya pakai li mau ya. Jadi bapak Toli li. renek. Toli. Ya itu. wis Mbak Elisa ora usah gagas TB karo gandul sik. Angel lah. Apa yang diucapkan untuk PPSDM Migas ulang tahun yang ke-60, Mbak? Pak Tunggul rawuh pasti Pak ya. Tunggul lan Sedaya sedaya- jajaran. Sedaya jajaran ingkang lenggal lan mirsani pagelaran ringgit wacucul dalu menika. Wacucal ora kok wacucul. Nek wacucul iki coplokan ngene iki. Wacucal kuwi kulit. Wacucul, tau culi pisan wae malah. Ngono ya ora trimo kan, padha kan. Ya wis aku oleh pantun yo. Boleh, Boleh. siap. Mau cari rape lek pantun. Kuwi sing ora apik iki gandul karo TB nek kowe Diperindah. Ya setetek-setetek aku iso. Siap. setitik Pokok Setitik. setetek sakit. Setitik. Ya setetek Nek iku. setetek-tetek itu koncone Pak Eli mau. Ah. Setitik, sedikit. Ayo pantunnya apa, Mbak? pantune Ya, sa. melaku golek las. Cakep. Rencanane arep tak pangan. Cakep. Ki wong porobot. Wong Sulawesi mangane wis. Sakarepe pantun nih bagian Oh, iya. nyarep ngajenggon ngajengan nih sakarepe. Ya. Pengaji. Ulangi, Mbak. Pandredeg aku. Ulangi, Mbak. Alon-alon, Mbak. Melaku golek elas. Mlaku-mlaku golek elas. Ya. Cakep. Rencanane arep tak pangan. Rencananya arep tak pangan. Ayo do sinau ning PPSDM Migas. Mergane ora bakal entek nganti akhir zaman. Wah, hebat. Karena PPSDM Migas adalah pusat pendidikan, pelatihan dan sertifikasi bidang minyak dan gas bumi. Bener. Nek adewen duwe kaya SDA, sumber daya alam, kuwi UTK yo kudu meleti. Pak, Ya, aku maksudku itu. Aku suwengi karo iki sesetruk aku sesir.
Ngomongi ra cetha belas. Tapi jo nyepele lho Mbak Elis. Mas yo ngene iki yo pinter canggih. Aku pun ki yo tau tak komputer SDM ku yo dhuwur lho. Oh tenan. Lho, nyuwun sewu Pak Sigit, itu Iya. adalah sarjana seni. Isi aku kok ITB, Institut Bandung. Iki yo kok gone IGD. Ya piye yo? Iki ki mbahmu lho. Lah jare agek mulai. Kok iso iki ki? Iki Mbak Elisa gelar S2, Pak Sigit juga mau mengambil S2 kok Yunes. S1. Lah awakmu S piro? S2. S1 kademen kok S2. Kok rono lho. Mau mengucapkan apa Mbak Elisa? Nggih, pokoknya kula nderek mangayu bagyo. Anggenipun embal warso kaping gangsal doso langkung sedoso. Kok ya dipedhot-pedhot nyapa to iki? Mbak Elisa, ya ampun wong ayu. Pripun? Sih, Nek apa? ngartikno angka 60 kuwi nek dijawabno aja kok 50 dosa 50 langkung sedoso. Apa itu? Nek 60 itu ya swidak. Mana ada rento koyo ngono. Sekarang dari 1 sampai 5 itu punya bosok kromo semua. Enten Onten setunggal, kali, tigo, patang, Sekawan. sekawan, gangsal Ini apa bosonya? 6. Gak ada enem. Enem yo tetep boso ngoko. Kromonya gangsal langkung setunggal. Nek 7, Niku gangsal langkung kali. 3, Gangsal langkung tigo. 9, Gangsal langkung sekawan. nek 10. Gangsal langkung segangsal. Sedosa. Ha iki. Kok ya panggah kleru to. Lah iki nek takok alamat iki sing ngrungokno iso judeg lho. Ngerti nyuwun sewu Pak, ngertos daleme Pak Tunggul, alamatipun Gang Unyer, nomoripun 50 langkung gangsal langkung sekawan. Iki yo akeh lho. Dawan kok iso rumah. Kedawan iki yo 6 yo 6 pitu. Pancen budayane wong Sulawesi karo awak dhewe sing ning Jawa ki beda rek ngoten to. Betul. Iki dikenalke sekalian. Nek nggone Blora ki gudangnya seni dan Gudang budaya. seni, betul, Lho jati diri ning nggone Blora ki luar biasa lho. Ketoprak barongan wayang Komplit. tayub. Tayub. Nek ya. wayang sering derekke. Ya. Barongan yo tau ngerti. Kosidah. Lho, wah yo kulino ning nggone Jogja enek. bagian- Gus Miftah. Ah. Lho, Ketoprak sakit, Mbak. ketoprak. Kita tahu itu makanan kan. Lah, ya Makanan toh, yang kleru ada bakmi, tahu, ada kecap, sama kupat. Mbak, Dunungno be ketoprak iki apa? ketoprak ya apa? Sampeyan ketoprak apa? Itu yang makanan ada minyak, tahu, kupat. Sampai tak sawat gulungane iki lho, Mbak. Eh, Gak melok. kuwi gelungane Melani kok arep kok sawat. Ketoprak Ndah neok itu- Melani tergundul. Bukan makanan, tapi ketoprak itu sebuah pertunjukan seni yang dibalut dengan gamelan. Seni drama sejarah. Lah, Legenda-legenda. betul. Oh, teater klasik. Nah. Coro Jowo. Nah. Oh, paham. Saya nganggo tok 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 Lah. tok tok. Ora kok tok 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 klek. Ketoprake tok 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 tok. Contoni be. Lah, engko digandreng, Be. Ya, Oh. ketoprak digandreng. Ki babar seni. Sebuah lakon apa? Apa yang menjadi? Mungkin nyun pangapunten. Apa? Iya, Iki iya. sejarah. Karena ini PPSDM Migas itu juga sejarah. Iki nggawe sejarah Candi Prambanan. Bandung Bondowoso. Weh, Jos. Saya napa mboten? Oh, manut aku Masuk. manut. Kok kau ki ngerti ceritane apa ora kakek tau apuk pisan iki lho. Ketoprak panganan nang Bandung kok kamu jadi Roro Jonggrang. Oke. TB dadi Roro Moto. Loro, Pak. Aku tahu paling cocok jadi jennya. Piye be? Rupamu Kowe dadi ayu. jine be, piye be? Aku seneng. Alah. Aku jadi Lah kowe pengen dadi apa? Bandung lho. Ya wis mergo aku ki magang manut, Pak. Kowe dadi apa, Dul? Ya kula anggota Jin. urung enek. Kowe jin. Jadi ceritane itu bapake Roro Jonggrang, Ya. Prabu Piccolo kuwi kan di Prabu Gupala. ya Ora kowe Kang Mase. Mase. Kang Mase Jonggrang Prabu Gupala. Lah Bandung kuwi lagi arep nelukke Ah. Wonosegoro dadi perang. Mati Nah, Gupala. Prabu Gupala mati. Terus sampean petok aku teko ning Taman Sari, sampean terus ngerangkul aku, ngambung aku, tapi aku cocok gelem. Alah iki ora ngono. Pripun to Pak niki? Siare Pak, siare Pak, siare Pak. Kentongane gore-gore. Ketoprak wangsit gumelar iki wah.
Iki Iki nek ora dipraktekno mung cerita gak paham-paham iki. Roro Jonggrang iki aku teko Gandrung iki. Bandung. Aku mau enggak? Aku mau enggak? Gelem. Kowe kok Ora gelem gelem, ae iki lho. ora gelem. Rumah saku kono ki arep gugat Kang Mas mergo mok pateni ngono lho. Gak gelem. Gak gelem kene iki kok gelem tapi enek syarate. Syaratnya kon gawekno anak 1000. Candi. Sandi kok anak penak. Candi. Oke, tak share ke sik. Kene nggon ketoprak cepu nggon ketoprak lho, hati-hati. Aku dadi apa aku? Jin. Jin mosok ganteng ini. Gelar gebiar. Jadi Rusak. Rusak. Kosek disiarke. Wingi lho macamu yo kliwat. Nganggo kathok kok bolongan siji monggo loro. kakake sempit. Iki lho sing bolongan sijine monggo buntut nyok. Kira ge betul to. Oh gak. Beti siarne Pak Sigit sih. Sugeng pemanggihan malih kalian ketoprak Cakra Budaya. Dalu menika mendhet lampahan Roro Jonggrang. Bintang tamu dalu menika ingkang marakani Roro Jonggrang nenggih Mbak Yu Elisa. Apa kuwi? Mercon, Pak. Kosek mercon. Lumayan. Kaya ketoprak tempuran. Kulino melu ketoprak Jiyono dadi. Anu, mercone anyar. Bandung Bondowoso katindakan dening sederek Andi TB. Ibu dene bintang tamu Mas Gandul dalu menika kadhapuk dados ula. Ganteng iki eman-eman aku. Kepruk prajurit Pitoyo CS. Percaya. Emban. Ketoprak nek nyarke emban ngono. Emban. Lila CS. Kados pundi gancare lampan Roro Jonggrang kula aturi mirsani ngantos purnaning lampan. Duar. Ketoprak tenang. Wes suwe anggonku lumampah wonten ing wanci Panglung. Cakep. Ora pantun iki. Ora patut to. Ketoprak kudu rasa. Kira pantun. Ya rada lirih, luruh. Wes suwe anggonku. Wes suwe anggonku lumampah wonten ing Wis wanci. wis ini ning pojokan kono ya. Ruruh kuwi ora kok ngono. Wis suwe anggonku ngenteni ana ing Taman Sari. Kang Mas Kupala apa wis kelakon numpes para prajurit? Prajurite Bandung Bondowoso. Kok saya deg-degan yo atiku. Ngono lho kok. Iya. Ah, Wis iso sa? Sakit. Oh ya, ihi aja lali lho ya. Ya. Wes suwe anggonku mlampah ana ing Taman Sari. Apa ya Kang Mas Prabu Kupala wis rambung anggone numpes para prajurit. Iki Pak Tunggul. Wonten kamar kosong, Pak. Meh ngopo kowe? Arep tak pisan wae lha mobil bali. Ya masih ben kenes pisan wae. Kowe engko teko terus gandrung Asmarandono ya. Nggih, Pak. Apa ya wis kelakon tenan numpes para prajurit rasaku kok kaya dek-dek sir koyo ngene. Wow. Jonggrang. Aku
datang Jonggrang. Aku bengi arep berhoi. Tok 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 tok. Ana swara tanpa rupa capet-capet ora katon. Sopo kowe? Mas. Kowe kuwi kok Mas. Aku toh, rumah aku sing nyuting. Aku Bandung Bondowoso. Bandung. Hei, Apa sing merakake kowe iso teko no Taman Seri kene? mergo sepet-sepet saune mentah. Caket. Diempet-empet saya ra betah. Suasanane kecekel ya. Jograng. Ana Caraka Data Sawala padha jayanya meneng ndang minggata. Ketoprak omonge taktuk-taktuk. Eneng gilirane. Oh, lah Kok niku engko. ngenteni iki drama dulu. Oh iya ra. Ngono kok arep dadi juragan toprak. Oh iya. Tuk tuk tuk. Jograng Digandrung. bengi iki kowe gelem ra gelem kudu leladi karo aku wong ayu. Nadyan. Slendro, slendro. Wes, slendro ra dijak ngono kok. Pelok, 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 pelok. Slendro, slendro. Slendro mawon. Nadyan. Rukun Islam Eh. kang lima puniki TB. dalem. Kuwi bawane pepeling. Ya, Nadyan. Oh iya. Sampeyan role apa piye? Ora. Diam. Diam. Sampeyan iki ngedep-debok wae, ora Iya, usah iya. delok. Nadyan wujud temong peksi. Aja ke susu demek-demek. Demek-demek ya, Pak. Demek. Ojo ke susu, demek. Aja kesusun Aja ke demek-demek. susu demek-demek. Tor monitor ketua, anggota mau lapor ketua, kondisi lagi gacor ketua. Seneng ketok aku ki yo. Ora. Ya Allah, tolongin Roro. Ya Allah, jagalah Roro. Ya Allah, jaga Roro. Ya Allah, sehatkan Roro. Keri. Yo ngono kuwi sing tak jalo Jonggrang. Aja jual mahal, ngerti? Nganggo basa sing indah, ketoprak gandrung sing apik. Jonggrang Apa? tambanono atiku suwengi iki Jonggrang. Kenapa kok aku kudu nampani adikmu? Mergo jagat tepung gelang anggonipun Kakang Upadi wanita kang bisa gawe seneng atiku ora ana liya ya mung kowe Jonggrang. Guyune aja akeh-akeh. Aja guyu ki paling ora nek Bambangan ya ping 3. Papat wae. Mula saka kuwi apa isih ana papan panggonan ing atimu kanggo nandur ing katresnanku? Ora ana papan panggonan kanggo nampa kadresnanmu. Sebab apa Jonggrang? Hehe, Jendeng wong tresno, kuwi kudu seko moto medon nono ing atos. Ati. Iki ra trimo ning ati. Bablas Jonggrang. Karo nembang, Pak. Kok iki, Pak? Gawe rong. Durung medal. Suwi lah ngantek ngantuk lah. Jen iki engko Iki sing adegan gandrung kok susu metu wae. gawe talining bronto. Manut ya
wong Ojo ke ayu. susu, ojo ke susu. Ora apa-apa. Mojok-mojok ya ora apa-apa. Ojo ke susu. Aku saya wedi, saya. La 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 la. Fe. Sumu Pak Sumu. Ayo buktekno dulu kuwi suwanten. Halus manis yang semae buntu. Kaki. Iki lho ana butok dek. Fotoku mbok simpen wong ayu. Ya ngono ora apa-apa nek tresno ngomong tresno. Anu Pak, amit Pak. Ketoke kok wedi karo ambuku Pak. Mbak. Sapa minyak wangi kowe. Duk Pranggombo. Juneko. Kemudian Baygon Elisa, Nggih, sing nembang Elisa. kula Nah. mawon nggih. Elisa, kowe umpamane gandrung karo aku nembang ngene Sa. Lah dicontoni. Nah, ngene. Nek gandrung karo TB ngene contone ngene. Alus manis nang Ngene penak be alon ngene. make. Benten nggih menawi kalian panjenengan Pak Dalang. Lho beda. Duk prang keliru tuwek lah ya. Ya ampun, sorry Budhe. Sing enom akeh ngapun mbele sing kothot mau. Iki lho makarepku. Wasa menggon kung lana. Jonggrang wong ayu. Manutorene nyedak orene wong ayu. Ngati korono. Karo aku sik lho. Lah potonganmu malah kaya banci. Lah tembang adengatku suwi lho. Golek isi podang jenar. Kang sere kok. Geser barang. Lalu. Ayo wong ayu. Bunga hengatiku. Jonggrang kuwi lungguhe ora ning kupangkon ngono. Biasane ning kursi pantai. Oh, di kursi pantai. Iya. Mau duduk kalau di kursi? Pantai. Oke. Kursi pantai kono tak jejeg. Kursi pantai jepaplang ngaten niku Pak, ora tau ning pantai jenengan kok. Kursi pantai Kowe kok urip ngene to, Be? niku jenenge kursi kayu. Oh iya ya. Nyandeng bisa dadi tombo. Jograng kaya-kaya atiku wis rasa ngempet apa kang dadi karepku. Yen tak gawe cara halus kowe ora gelem leladi karo aku, apa kudu tak rudo paripeksa nggih? Apa kowe ora duwe rasa? Apa kowe ora duwe rasa Bandung? Sebab Kang Masku wis mbok pateni ana ing Wonosegoro. Ning kowe wani-wanine arep ngepek aku dadi bojomu. Mban. Kaya ketoprak tempuran. Asik. Asik. Buka sih. Manut dadi bojoku. Aku ora bakal. Aku njaluk srana. Upama aku kudu dadi bojomu, aku arep njaluk srana Bandung. Kowe gelem dadi bojoku ning ana syarate. Ya, Apa wong ayu bakal tak pangestoni kabeh? syaratnya apa, Pak? Hah? Bayi sewu. Kok bayi sewu. Aku arep njaluk candi cacahe 1999. Kaken sa. Kakeh men to itu. 1.000 candi ana ing sewengi kudu dadi. Iso saguh opo ora? Candi Sewu suwengi kudu Dadi, bakal tak pinangkani kowe. yo tak tunggu.
sound effect. Aja ngeden-ngedeni lho, Pak. Allahumma lakasumtu. Wa bika amantu. Lah kuwi jine ya ora teko malah minggat. Lah kok iso diwacana apa kuwi? Lah mantrane piye? Mantra Jawa. Yen ing tawang ana lintang cah ayu, aku ngenteni sliramu marang meka ing angkasa nimas sun takone pawartamu. Janji-janji aku eling. Rungokno tangan. Pit kopat kapit. Head sandal head. Pit kopat kapit sandal karet jenenge jepit. Peso mlungker jenenge arit. Sendok kayu jenenge supit, dalang rembang jenenge sikit. Nemplek ning kathok jenenge pecirit. Jin teko. Jin pribayangan. Aku Bandung Bondowoso teko mrene. Jen matane picek ngene. Batak. Dalan samene ambane neraki Bandung. Prah. Jen, Ana apa kowe kok nekakne karo aku? Jun, Kualik. Aku njaluk apa, Pak? Sing woho sing kono. Lah yo kene halus suarane. Kualik. Jun, Yen ana wigati Bandung ngomong. Yo, Jen. Kualik. Bocah ra mudeng. Jen pun balik ning pun Ora kualik posisine kualik ngomongi. Cangkeme. ora omong. Ya Allah. Bandung. Kowe malah apik ngono cangkemmu. Kualik nadane dialoge. Tak timbali ning ngarsaku mergo iki aku njaluk sabyantumu Jin. Hei, la dalah. Kowe njaluk apa bakal tak turuti Bandung. Calon bojoku ngersake candi cacahe 1000 ning sungai kudu dadi. Kowe sapa ra Jin? Aja kuwatir kuwi mung gaweanku. Matur marang aku kowe butuh semen karo pasir pira? Ya aku buta ya ora kuli. Kok iso semen karo pasir lho. Ra butuh ya? Lho ya buta wis. iki suwengi dadi. Aku njaluk sabyantumu wing nganti resok jangkep aja taken dosa tak rabi. Tenono kowe Bandung. Hei. Bandung iki piye iki? Kukuruyuk. Urung wayahe kok wis ana jago kluruk. Kukuruyuk ngaten, Pak. Bandung aku pamit, Bandung. Bandung. Piye? Wes krungu swara petok-petok glu-glu-gluyuk. Petok-petok kok petuk-petuk. Kuwi tondo. Pitik kuwi petok-petok. Ya. Kok petuk-petuk. Petok-petok niku kuwi tondo nek iki wis srengenge arepe medal. Warepe takbiran. Srengenge arep medal. Candi cacahe 1000 wis kelakon tak pinangkani. 1000 tenan. Hitungan yen ra percaya. Ya, tak hitung. Setunggal kali 3 selangkung dasar. Kalih likur 7 doso atus. Wah, iya angel. 799. Ki. 899. Ki, sing kene. 900
sangang. Iki mang wis kliwat turung kuwi sing tuwek-tuwek ya candi lho iki. Iya wis diitung habisan. Uduh iki sik garing mini. 1000 cacahe kok 990. Kurang siji hitungen. Oh iki lho mari ngentekno bahan. Coba. Patunge kegeden sandine. Mulane semene entek ning kene. Tak gu. Wah, iki ngentekno bahan iki. Pancen nyoto kurang siji Bandung candine. Dadi kuwi ra gelem dadi garwaku. Ora. Jonggrang. Perkara kurang siji wae kowe iki nolak karo panglamarku. Titenono jonggrang kanggo jangkepi candi sing akeh 1000 ora ana liya ya mung kowe. Kok aku kuwi lho. Melok apa ora 750 lho. Melok mek ngene tok wae lho. Aja 750 to, Bebe. Bro. 800. Ora tapi. Pas tok langsung jreng ya. Berarti pas aku tok ya gone. Sampe ape ngene terus jreng. Oh iya. Kanggo jangkepi candi sing akeh 1000 kurang siji ora ana liya ya mung kowe. Jrek. Entuk candi anyar. Ayo. Ki mau piye to Ora sah ceritane? toprak-toprakan wis Iya, Pak, rampung, iya, Pak. rampung. Masa malah kliwat kabeh. Nembang-nembang, Pak. Elek. Elek. Mulane toprak rapete payu. Mbak Elisa numpang ini Mbak Elisa. Bawane mau podang kuning nggih? Nggih. Menika request podang kuning sesideman saking Pak Skino, Klagen, Dung Tuban, sak rombongan rawuh. Nggih. Kanca-kanca Cakraning Rat Fans Club sami rawuh. Ceng, Pak Edeli Wonocolo komplit rawuh ya. Heeh. Podang kuning. WMC komplit jan, Pak. Nah, BMC Wayang Mania Community. Oke. Betul. Buka saking vokal Mbak Elisa. Nah. Nenoi nonong yo. So awane ngomawe ora krasan. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubang-mubang miteranganku goleki ora krasa esuk nganti wengi. Man yen ngarep yo kang nyawa. Lan keleyang tak sawang mencok ning abang. Jangan tak rindik saka katobang. Sarui ngoceh dheweke malih pencok. Welane tak suwon bocah ijin. Podang kuning agawe pikirku. Sedilang tak sawang tambah manis. Kebungan yen lakon nyanding sirang. Orang bakal ati gantian. Si podangan tutup ati keprana. Meramandu hatiku sen sayang gagrang. Nasenani sandikaku Berdua karo Mbak Ima. Tambah lila aja Lil. Pur. Iso awane ngomawe ora krasa. Keluyuran nang goleki sing tak sayang. Mubang-mubang miteranganku goleki ora krasa.
Bisa Mas.
Ate